Raos Bombong Kaworan Bungah Mas Gareng. Bab napa Mas? Bab kawontenan dalu menika. Nggih. Metruk Gareng wonten Rembang kuwi rumangsa kaya entuk swarga. Para seniman, seniwati rumangsa bombong penggalihe. Margi mriki pancen pandemen seni kok Mas. Nggih. Rembang niku pancen pun yen cara tembunge Jawa luput cinatur. Nadyan mapan kondang niku wonten Panturayu lan wonten pesisir. Nggih. Kondange piyai pesisir iki ngono kae ning jebul nek wis dinyatake malah kleru. Jebul nggih ta. jebul red pantai niku penggemar seni sedaya. Saestu kok Mas. Wah, mila kula ya namung estu padha dawing ketua panitia. nggih. Nggih, sembah nuwun. Namung ya kula ngrumangsani tesih gaduk tuna pangertosan kula kathah lepat anggen kula ngaturaken pagelaran dalu menika nyuwun gungi samudra pangaksami Mas Gareng. Boten Mas yen miturut informasi ingkang kula tampi justru papan mriki penggemar sejati dalam arti mendhet cerita ingkang pancen saged dipun tampi Mas. Nggih. Kados niki lak anu ta Wirata Parwa nggih. Nggih. Niki pancen panyuwunipun para pinisepuh niku pancen niki niate wayangan tenan. Oh, ngaten nggih Mas. Nggih, mula ya critane sing berbobot. Dalu niki boten metu wahyu. Nggih. Merga wahyune pun digawa wahyuni mriko. Nggih mong anu kok Mas kabeh niku anut marang kadewasane. Nggih. Sing jeneng piyai niku duwe selera dhewe-dhewe ana sing remen soto, nggih, ana sing remen rawon lan liya-liyane. Nek seneng lho kula ndeloke perange Jagal Bilawa kali Raja Singa niku. Raja Mala, Raja Singa. Raja Singa ki penyakit beda meneh. Nggih, Raja Mala. Wah, jan niku geget niku sae niku. Ning langkung sae melih menawi panjenengan kersa nembang ora kita sak kekelingan sik. Yo kangge mbukani awake dhewe sowan iki. Nggih, niki nganu mawon kahanan sing wonten mawon kula tembangke. Nggih. Cobi Mas, mangrumpaka kahanan sing gumelar niki. Nggih. Kerameaning dalu puniki mapan wonten desa Gunung Kulon. Nggih. Munggo ingkang wigatine. Napa wigatine? Nengge sedekah laut. Terus Murih adoh sukar lan niku tujuane. Terus adoh saking rubeda tebih ing bebendu. Amin. Terus dalu niki gelar wayang yoga komplit miwah para swarawati. nggih. Bayu ingkang dalan Kok ewa aku, kok ewa aku, kok ewa aku, kok ewa aku, ngindari kok ngono werake berase, kaya ngati-ati, sinau gemit, kaya ngeri kono, ngeblok kewiji, tasak-tasak kali wondo, ojo Ombo kabur tandur subur Mojinawi. Mas Gareng iso ngrupaka kahanan. Oke, ora ketang sithik-sithik nggih. Mila mboten muka panjenengan iki dadi tolok ukur pelawak sing mawi karakter Gareng. Nggih pangestunipun ngoten Mas. Nggih to Mas. Dasare kudu ora ketang elek ya ben ning iso nembang, ngerti Nggih. wulon sukon guru wilangan.
Margi panjenengan ki wis kondang garing ngesti Pandhawa. Leres, nggih alhamdulillah kula TIY mriko, Mas. Godhokane Kinarta Sabda paribasane. Ingkang wisuda gareng menika nggih almarhum Kinarta Sabda. Nggih, Mas. Sasampune panjenengan ngaturaken dandang gula ngrumpaka swasana. Nggih. Wonten sing ngersake uler kambang ta? Nggih, nganu panjenenganipun Eyang Mbah Tarmin. Mbah Tarmin nganu manunggal jati. Nggih. Menika dipun aturaken nggih uler kambang. Nggih, sing ngasta sinten niki? Mbah Darsini lho. Nggih. Dipun Mbah Tarmin kok sing ngerti. Heeh, kuwi sidan sakmunake sing urung nyuwara ya kuwi tok. Kuwi Darsini tok kuwi rumangsane ning kene iki piknik kok. Ora apa-apa. Monggo Mbak Dar. Mbak agar wajine kon nembang nyekeli gulu. Gulu wirangan. Karo ngobahke jempole wis mlaku kancane nggih. Lah Ya Mbah Dar diaturke uler kambangipun. Ayo, kaya ngapa iki ulere? Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Uler sing diwi-diwi ora iki. Monggo. Anak pucuk. Ora iku kuwi. Ya. Rahing nata Dina iki rasaku seneng ya, Tru. Apa? Mbah, apane ora roh iki. ana Nimone kok kaya penek lho masaku. ana gebyare. Nggih. Awang kelir kok tertib-tertib. Yo. Nanu. warisan danan. Wes aku nyawang Darsini kok merpet-merpet. Janji sabar lan ora kesusu sawae jembar-jembar arine lemu lembu. Sing nyiter Pak Sular. Heeh. Sing ndang Mas Dodo Laura. Dah wis. Pak Dodo Laura. Santai, sabar. Sabar aku susu wis bakale digolek. Ngono. Iki, Pak. Wong prawira mati Oh,
nyambut gawe apa-apa nek sangune rasa seneng wis Nggih cocok, Mas. Nggih. Cocok, seneng. Wah, sing abot dadi enteng, sing Nggih. ruwet dadi pudar. iya sing Wah. adoh dadi cedak. Cedak. Iya. Sing Mergo kegawa rasa seneng. nggih, sing padang dadi butek. Ya ora ta. Wah. Padang ya dadi bingar. Dadi bingar wah Mbak Darsi. Wah, cah nembang pisane kopine 2 gelas. Mbak semen ora rasa ditambuhi kok ya. Lho lah ya wong jenenge Mbak Darsi niki. Mriki Mbak Wiwit mriki. Ayo. Oh, lah iki. Mriki. Yo mentara Mas Dodo. Wah, wah. Kaget aku ngopo to. Kaget napa to, Pak De? Tak kira wis mimpes jebul sik lemu to kowe. Napa Tak kira ki suwe lungguh mau ki terus gebes. Jebule Dolanan bocah kok terus ora bocah kok pawakane kok semok. Mbak Suci Ovita Dewi gesikan pakel tulung agung. Yai Tulungagung iki we ketok seger-seger pokoke. Yai iki nek wah merusuh. Tenan iki. Oh, iki iki Nek cara manuk apa Mas? Mbak Suci. iki yen manukno manuk beo. Weh, manuk beo. Pawakane lak bodi beo kae mesti gede-gede ngono Ya. kae beo. Oh, ning canggih kene otak Akiune? IQ-ne tinggi beo. Mula ya ki ora nggumun iki ya S2. Leres. Momor kene ni ya dhuwur kok. Nek Mbak Darsini. Mbak Darsini iki yen manuk iki sesepuhing manuk kae kutut. Weh, manuk sepuh, utut. Sepuh kuwi. Oh, wis pokoke angger banyune ora telat wis nelek terus. Kok nelek. Lho lah ya kutut iki mangan ngombe nelek. Terus nek Fahmi. Wami iki manukno manuk kenari. Weh, kenari tur kenari panda. Ya padang. Ya ta, sing mripate rada enek. Ono. Sithik ngene. Meletis. Kok meletes ya PC no. Apa? Ya nek kaya irane sithikne lho plisire. Lah iya pokoke ngono lah, pokoke pengpengan kenari pengpengan iki manuk kenari. meletes. Penarung. Terus nek Dita. Dita ki pawakane dawa ngono ki mure batu weton Medan dengan ekor 20 cm. Weh, nganti rinci men. Rinci tawani Dedi ora wani aku. Ya, nek Mbak Wulan. Wulan ki manuk sing hargane rada medhun saiki. Apa? Lovebird. Oh, lovebird. Ning ngonine ape? Biyen ngene, bareng Kusuma mati iki lovebird mudhun. Ya. Nggih, ning Ngono. kekekane jek elok. Oh, kuwi kulino ngekeki kok. Ngono. Oh, wis kekek. Bocahe Oh dermone. iya, Donatur sedekah Mbak ngekeki Wiwit, Mbak karo Wiwit. manuk. Apa? Wiwit iki lagi moncer-moncere wiwit. Apa? Iki manuk ngono iki manuk apa kae sing diarani aku podang. Weh, identitas Jawa Tengah. Podang ya identitas Jawa Tengah. Podang kuning. Nadyan meneng wae ora tau ngoceh ning regane larang. Oh iya. Ora ngoceh wae regane larang. Lah yen Kaya meneh nek ngoceh. ngoceh tinggal wong. Kok tinggal wong? Lah saya larang Iya, lah sing arep tuku sapa? Terus terakhir Eka. Apa kuwi? Iki Eka iki. Eka ki manuk ancel bumi iki ya kuwi. Apa kuwi? Wah, ora tau weruh kok iki ancel bumi iki kadang kala ning pesisir kene akeh. Petingane apa? Wah, ora Oceh? ora Ulese. kewaspadaane. Oh. Piye kuwi? Ulese wungu ning waspadane ora umum mangger doyak wong nang mlayu tik terus nginguk sing ngoyak ngono mandeg sut. Oh, ancel galeng kuwi jenenge. Ah ya iki ning galengan wong ki ning dhuwur bumi ya ancel Oh, iya. bumi. Boleh.
Oh. Boleh. Apa? Bakul manuk jenengan niku apal manuk. Loh, aku duwe manuk kok. Iya tukang meh manuk. Lah bola-bola wong aku ditakoni bosmu kok. Oh iya iso rasa kok. Bakune iki Apa? Mbak Suci ge nembang gagrak parahyangan bawani. Engko Mbak Wiwit joget jaipong. Wis luar biasa. Wiwit ki wis 3 sasi ora joget jaipong. Iki kangene ora ono. Tenan. Iki lagi seneng-seneng Niki juga. Lagi mboten sing duete kali Mas Gareng. ora ono jaipong kok duet. Oh kok padune. Ah oke. Iya Mbak Suci. Yo, Oh sorry. Apa to? kupingku bosok. Kene ae rasane ngono. Ayo. Kene wae ngisor wae. Enggak, diatur iki bawane sik. Mangga ayo. Paingan Suling lepas gampang jendel. Mancane kaya ning Pasudan iki. Gusti kagungan panyabat nulanggung antip Gusti Hayan bendung Saeti mundut andaran hayang pisan mung kitu mah Gusti Siap kendang kalungan. Ayo. ngeras inna Wah, Minggir. oke. Mbak Haji Prata. Oke. Wes iki malam ini malamnya Wiwit Widyawati. mangga sih Mbak Oh. Ngopo to kuwi jane? Aku tak kira sulukan. Mau jane iringane iki gender, gambang, terus rebab, siter, beduk. Apa bawa dibeduki? Mau tekno Yo. tiba. Ayo. Buka celuk Mbak Suci, maka. Ayo. No yo. Bajing kapsan Bajing ontian Suasana Aduh akang Abdi lebat Nerusan Teh yang enak Bajing loncat Aduh akang
ora muspra nimbali Mbak Wiwit. Ya wiraga, ya swara, tur dasare ngabehi samubarange. Nggih, wah jan ora guang polahe Wiwit jan. Nggih, Mas. Wah, ale obang nganti keser-keser. Nggih. Nganu apa ngebaki panggung. Niku jenenge total oleh nyambut gawe ngono kuwi. Dadi anu apa jenenge iki orang ngenteki ning apa iso nyudut rono nyudut rene gerakane Wiwit. Nggih. Aku wis nuntut karo kuwi. Mbak Dita ya ta, Wulan. Suci terus Nduk Eka. Kudu iso kaya Wiwit. Besok tak suwitake nang Mojosanga kono. Seminggu ya ta. Kudu iso. Nek lulus kok tak tes pokok siji. Pokoke seminggu iki kudu iso koprol. Ya, jata. Aku ki Wiwit joget mau bayangke lho aku. Bayangke apa? Kuwi nduk ning dhuwur panggonge polahe kaya ngono. Nah, terus Lah kuwi upama ning apa? dhuwur panggung iki terus Ora usah mulek ya. Dadak bayang werna-werna. napase isih dawa ya. Oh, nggih. Padahal wis tuwek lho saiki. Ah, ya urung. Urung ta? Ya dereng. Oh. Oh dinomke. Wis sak adine Suci. Oh, Kadowan. Mbak Wulan, ayo mriki Mbak Wulan, mriki. iki Wulan ya jaipongan, manis. Ora. Wulan kok jaipong, iki piyaine halus kok iki. Nggih. Aku ya kepengin Mriki Mbak Wulan. Coklat tapeng ijo putih. sokan gudage wari matengkan abang sambel goreng cukup pisute aren kanggo iwak pitik tahu tempe enjak mesti paras kata budek gudeg Lagon bajing loncat sampun, kelinci ucul kalian sambel kemangi. Pun, Bapak Pian nggih. Kowe milih ndi apa kelincine ucul kecekel dibelah disambelke kemangi? Angel to kuwi. Piye? Kelinci ucul sik. Kelinci ucul ya kalusan kok. Nggih. Malik pelok penetipun barang. Nggih, monggo. Nyuwun dipun bawani Napa? dening Raka Mas Dedi Sugiar Sarmadi. Oh, Pak Sarmadi kepara kon bawani nggih. Jenenge sapa? Hah? Jadi Sudiar. Mas Dedi Sugiar Sarmadi kancane Mas Sarmadi. Oh. Sing bawa Mas Sarmadi. Tak kira jenenge Dedi Sarmadi. Monggo Pak Sarmadi kepareng ngambawani nggih. Ayo ngemati suwantene Pak Guru. Nggih. Dek Mas ora iso nyuara. Jare karo lungguh ora iso nyuara. Lah terus? Karepe karep ngadeg. Oh nek karo lungguh ora iso nyuara. Napase ora landung jare. Oh, dadi nyune karo ngadeg. Oh, boleh. Sar. Mriki Pak Sarmadi, Iki jenenge. tak omongke Mas Kok Bayu. yo matur dhewe ora dadak lantaran Mas Gareng. Mriki Mas Sarmadi, mriki Mas. Dadi iki ketok ngadeg arep nembang karo ngadeg arep nguyuh iki dadi ketok. Nih. Aja ta wis. Yo. Wah, jan. Terus sabukmu nganggo putih-putih apa, Sar? Semen to, ya. Oh, nyelingkap kok. Mangga. Bocah kok gemeske kaya ngene. Lah iya ta. Sakmono bocah edan kowe. Ya, Kak. Monggo Pak Sar dipun aturaken. Niki guru lho Mas Gareng. Guru pedalangan SMKI Surakarta. Berarti dalange ya apik nggih. Sip no. Waduh. Nek kok ning omah terus. Ya ora no wong mulange ning Solo. Oh, ning Solo to. Nggih. Daleme asli Trenggalek. Nggih. Nggih. Monggo Pak Sar dipun aturaken. Kunjuk menika pamriksa lumantar streaming. Nggih. Nggih. Boten namung ingkang mirsani mriki. Terus nggih no. Mas, jenengan nembang dhewe ngono piye pamane lho. Ora sak nesu to. Bisa ngomong kono kok aku sing diseneni nesu ya karo dalange to. Monggo. Tintingane Mas. Hoi. Wah, Petro iki blasuke. Aduh klinciku
Mas. Lagune bawa kelinci ucul nembang sing tengen nyekel mik sing kiwa nyekel kelinci. Kelinci. Karo meneh kowe mau wis nguyuh ping pira ta wironmu kok iso modal madul ngene iki? Ya ben. Wiron kok iso kaya ngono iki piye to iki? Isine kelinci. Ya. Mangka iku dadi katresnanku nganggo getak greget iki. Akhir nembang iki dimati karo meremene begitu sego liwat tuh menteleng ngono lho. Anu ngalor ngalor kono, ngalor kono. Ngenggokne pira wen ya. Ngidul ngalor ngidul tepung gelang mung saipo bungah rasaku Neno ya yen mulih bakal tak pondong monggo dipun aturake langgamipun kelinci ucul. monggo. Ya, Mbak. Ngobengi kota tak bersih. Ole ole. Aku dewe Matur nuwun wis diaturke. Tuwun ya, Nduk, ayu. Yo saiki ganti anu Mbak Dita yo. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni ning saiki aku banjar bene wis digawa kanca muka-muka ora nyono jebul pamangala ora nyono kaya meko ana piye kowe santi jare bakal sehidup semati sebut takkan seliramu ngapusin nanging aku berumah santi saiki apa to kata duweni aku ora rimo nasib kata toko muka-muka gusti paring pangapura. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni ning saiki aku ra jejeri. Mongko biyen bareng ngombe kopi. Ning saiki Tak kase hidup semangkok. semati kok semangkok. Uripe kok bar mangan kok nggih. Yo iki sambel kemangi. Eh, Diaturke. Sing nembang Dita. Nggih no. Oh, nggih. Monggo diaturke. Yo nan kendange nan. Monggo. Sekarane kok komplit men to kendange sing iki. Ora kaya wingi-wingi ya rek. Weh, ya cukur bocah kuwi. Ya. Wah, ganteng bocahne cukur. Iki nang tak dadani wedok. Gadak. Yo, diaturke. Sambel kemangi. Yo.
Jangan hasem mangancut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan lawon tempe sing sehat Aku nrimo watone pokok sekeran Kayaku lebokno kanggo ngrekopi disesakne. Nah ya, ana ketek kok ana spirite. Heeh. Kaya entuk spirit. Awang-awang itu kecirit ya apa? Spirit kok kecirit. Nyuwun lagon lewung kalian Caping Gunung. Nuwun kanca-kanca panitia pasukan Tayo Bapak Sumarno nggih. Oh nggih. Iki Caping Gunung sik. Tok, Mbak tok. Wiwit duet karo Nduk Eka sing jegleng Mas Gareng. Ayo. Kene Kak. Iki ana iki dilema iki. Dilema piye ya? Sing kene cucuk sing kae wah. Ngopo kok wae? Masa aku kok jegleng tugelan debok. Ya ora to sing penting dadi ra suarane. Oh ya. Yo Nduk mriki Eka. Buta-buta galak solai ludak-undang. Ayo. Mripate kulite yo mong kulite ambek.
beras piye to? Matur sembah nuwun butanipun sampun. Lho wong kowe iki dikeki lagu kok ketoke kaya mutung apa kok, Kak? Wong iki ngurmati awakmu sing ngadeg kuwi. Iki lagu lawas lho, yen ora kowe sing ngadeg ora mungkin ditokke. Kaya kancane to, Dek. Ki mang Bu Wiwit ya apa kuwi Mataram, Srebek. Kancane ki mang ya coklat abang ijo kuning. Terus ki mau kok anu kene apa ki mang Coklat abang ijo putih kok ijo kuning iki. Sing kuning iki apane? Rumasamu kuning gede. Taune. Kuning gede. Lah karepmu piye kowe ora trimo buta-buta galak. Bareng kok buta e pripun? Oh ya wis, bali rene tak bali rene. Bali. Bali Dok, bali. Bali. Ojo nganti lara ati nek lara ati. Bali. Lara ati ya. Bali. Wong kok le penak men. Ya. Ora lungguh ra kono mau lungguh kene kok. Kene, lungguh kene. Ayo buka kene. Lagune Ora trimo ki mbok ya wis. lagu lawas to piye lagu lawas? Apa? Tak nyeprok buntute gawa kupinge. Ya apa kuwi? Jaran Oh, ora. Ya ndek kan kene. Ayo kene ngaten. Halo. Kidang talun mangan kadang talun mil kadang mil kadang mil kidang mangan lembayo. Kidang talun mangan kadang talun mil kadang mil kadang mil kidang mangan lembayo. Wes. Apik. Duh halah. Wes. Tak suwek ya hanya dibarenge iki lho. wong ki ape lho ki? Oh tenan lho, kidang ki saiki dilindungi lho. Iya, kuwi wis langka lho. Langka kok pancen ngejar. Kowe iki Ayo. manusia langka. Apa ganti saire tikus werok. Jenis kelamin wedok. Pun. Aja. Pun mboten sah diringi lah. Oh ya. Bangune tekan ngono selamat wilujeng ya, Kak. Dakune slamet. Ya. Wilujeng. Yo jegleng Mas Gareng ini. Mas Gareng Gareng tengah, tengah. Mas Gareng tengah. Ayo, caping gunung dijeglengke. Sik. Nyuwun tulung kelek wijo dimenyurake. Menyuruh tak kira dipelokke. Nah, menyura nang budut swara. Ayo. Kapan bengi. Sing nebak sapa sik iki? Mbak Wiwit sik. Urut tuwa. Urut Ya. sing nebak sing tuwa trek, kowe sing nom mlebu kotak. Aja sia-sia ta. Ayo, mangga. Iki sik. Saben bengi Gun aku kok mbok ingu iki. ora pekne. Yo. Ayo. Iya. Iya, Mas Gareng. Ayo wong dasar iki wis ana chemistry. Iya. Dadi yo sedep-sedep wae. Amin. Nyawang kaya ngene iki mbok 3 taun ora jeleh. Nggih. Heeh. Yo ganti. Iya. Ika. Sapa? Ika. Anggris padha tuweke wis penak. Nek ngomong iki omong celap-celuk padha tuweke jare enak. Piye? Omonganmu piye bareng? Anu sama seumuran. Ora. Seumuran dados Mau wek kok muran. mboten anu jare jenengan kan suwek kula benakne. Omong padha tuweke, Mboten, Mas. Nyembah ki tangan loro tak siji tok ngene. Lek tangan loro ketutuk mie. Ayo. Bang ra jidak kok. Yen majang. Yo. Yen memajang mung karo Awas. yen Yo. apa, Mas? Ye. Wani. Heh? Wani. Biasane kok. Mbak Wiwit. Oh, wiwit ki ora wani ngene ora ning ana respon ning ora ngono. Heeh.
Lah kok iki dikonoke ladung. Iya. Anggitku. Ya sing alus kaya Mbak Wiwit mau lho. Alus sing jenengan yo kasar kok. Lho wong aku kan sesuai karo kendangane Mas Dodok. Drantak ya aku barengi drantakno. Lah meneng dlantak terus tak jam drantak apa tak jam dlongtuk. Wong kula kowe omong Mas Dodok. Kon alus. Iya. Alus Mas Dodok. Mas Dodo, imang rada dikasar kene. Loh, Malah rada dikasar. kok kasar kene? Bocah iki maine kasar. Maine kasar. Maine kasar. Ya. Mainmu kasar tak tuke sutris kowe. Terus Kae malah halus kae. Oh, halus ta. Pegawe salon kok. Ya. Mas ini ngapa? Ya. Pisan wae lho, Dok. Ya. Dodo pisan wae. Mas. Ngene iki. Mat. Mat. Riyon deh. Iki mun mat. Riyon Bu. Tuk ngene iki meneng wae. Lho. Ya meneng wae wong genah jenengan tuwek paling yumel. Iki ora. Kok kaya kucing. Bunga kucing e. Aja tak cendel lagi. Wis ben. Kurang ajar karo wong tuwa kok. Lah iya jenengan iku disepuhne kok. Sepuhke iki Mas palsu kok piye? Kok disepuhke iki? Kok angel men. Omong kok kleru ae. Jenengan iku kula tuwakne. Oh, kok tuwake. Kula menghormati jenengan ngeten lho Dek maksud kula niku. Rumangsamu kok aku mbok hormati aku gedera apa piye? Angel. Karo apa? Maksudnya kula segani jenengan niku. Rumangsamu segani iki piye? Kok wong tuwa mbok segani iki aku lontong apa piye? Diajeni. Ya jen iki aku barang didol ning pasar mbok ajeni pira? Jok omong kok angel. Kowe ora masalah, wis tuwek kok. Ya, tancen ora sak umuran kok. Lah ya, piye kowe milih dadi wong tuwek apa piye? Lah aku ya milih dadi cah nom jek rada suwe. Kowe milih dadi canom? Cah nom. Sik. Weh, Dadi kok canom rada suwe. suwe piye? Lah suwe maksudnya jane tegese di masa depan. Kok isih suwe piye? Malah justru sok ben kowe ora tuwek wong isih nom wis mati. Aja ta. Astagfirullah. Ya kan timbangno Kak. Apa? Ayo. Astagfirullahalazim. Ayo. Pacitan Sarabi Kae. Wong tuwa kok diciduk. Salahe. Lah wong dikodani tetep obah kok. Angger dikawet ku lak meneng kowe. Ya. Jegleng dong. Ya. Bah, pone arep rene bareng aku bicarane dhek balene doyong. Ora seimbang kowe. Ngono kok ngoneke wong tuwek. Kowe sing nome ra seimbang. Ora kok ngono. Aja ngunekne Mas Gareng macam-macam tuwek-tuwek ngono kok ndak kualat lho nduk Kualat. njaluk ngapura. Oh iya ya. Njaluk ngapura. Oh iya ya. Iya, kowe kudu njuk ngapura. Njaluk Mas ngapura Garing iki karo kiai senior. sepuh. Wong tuwa iki karek pira to? Arek pira wene lane koyo ngono. Kok sing tetembungmu karek piro wene iki. Boten Aja ngapura malah ngeblegne. Jawa ki ambak omong Jawa angel. Piro wene iki tegese aku kudu kas mati. boten Ora lho pira wene njaluk ngapura. pira wene to njaluk. Nah, njaluk ngapura sing apik. Njaluk ngapura sing Nah, pira mumpung wene. sesuk dijaluki ngapura. Lho Ora nek sesuk wis mulih ra iso. kowe lak mulih ning omah dhewe-dhewe. Njaluk ngapura sing apik. Nggih, Dek, nggih sepurane nggih, Dek, kula ngampun ajeng kok wani kalih panjenengan. Nggih mugi-mugi kula dongakne to Den jenengan mugi lepas parane mbaro Wah. Malah saya nyengkake. Jaluk dhewe. Ya, gawak iki. Ano. Ya.
Dik. Anak sultan, yo tutuke Ika, ayo. Ayo Kak, ayo Kak. Ah, ki opo to? Bang kei kabel. Kowe arep nembang kok repot to rumah aku dadi wong. Geger to. Ngomong nembang kok digubul kabel. Gawe telo piye wong aku kok kene iki arep jeglek wiwit tetane ra dijeglek, aku ya pindah rono to. Terus lho, Ayo Kak. liwat ngarep sing jembar. Anak sultan, yo. Yo opo to jane penyanyi? Ya, Panas sudah. aling-aling. Aling. Ano? Tapekku. Nah. Natian. Ora jeglek ra paten. Wong ana sone rumah. Aku wiwit luput, Eka luput, jare kok jeglek. Lah iki wis arep rampung. Balik. Natian. Ya. Aku seneng aku. Anggere Pak De Gareng ngono kok dolanan. Gayane Pak Jegere mau jogete piye, Nduk? Iya, Sing ngene nek iki jeglek mau negara sih, piye? Hah? Iya. Wes, Ya, Bayu. tak candelke kaya jasudan kok. Natian. Natian wadon saratmu. Ayo. Tanduk. Kak. Ya ampun iki. Benakne. Ora, aku disogok ngoburi. Tak anu. Pangke. Nduk, Lah jeglek ada tak jun-jun. kene ngapane mau? Bokonge. Hah? Bokonge? Andinge. Adinge. Aku gak jeglek. Rasane piye kok kene ngandinge? Yo rasane ora genah. Ora genahe mbok dilat ku piye? Ora lho jenengan kok ya langsung jegirat. Ono rasane. Lah rasane. Ha piye? Ayo. Yo, Eka, ganti. Wong tuwa kok disogok. Eka. Nduk Eka. Kula. Ono madhep rono. Yo. Sik, sik. Piye-piye? Aku mau nembang aku sogok Eka. Saiki Eka nembang aku sogok ya. Alah. Ayo. Lah apa to kok kowe geger apa? Binu mane banyu. Enggak. Ya. Ngawur arep apa? Arep dadekke sampah kok munggah yo. Ya aku manut e. Manut Gareng. Lah kok melu aku mau melu kono. Ya saiki melu kene. Wah. Utak ora depan. Inu mane banyu bene ngono. Binu mane banyu. Bane. Nah, Wong ora tepat. Ning kok ora tepat. Tak bagi. ya. Iki Mugane sane medhun. Ya langgame Mbak Wiwit. Maka engko irama dangdut tembang kuwi lenting muil kuwi ayo. Langgame Mbak Wiwit. Maka Iki yo. ora kenting mungil kepis. Maka Mbak.
Kita guyu apa? Jare kabodol kabeh. Delok. Sing jero mlorot ketebal apa? Wah, aku ora betah. Lho. Jangan. Jangan besok kaya apa. Ayo. Ya. Kowe iki Ya Kak. Ayo saka wong sarung. Mulai besok iki di peniteni sak kulite. kate-kate. Bodol ku lho. Kah, kok mulai-mulai iki apa salahku ki apa? Ngerti jarine bodol iso kon kan ngubung. Tale jare. Wes, kok ale. Ya. Wah, jariane sabuk wala. Men. Ora apa-apa, lho ngene lho sithik jarikan budaya. Mah penari jaipong. Kaya penari jaipong. Ya burine iki mati nek budayane lho. Ya Kak. Sekar desanya. Hei, Gunung desa. Matur sembah nuwun penari bedaya menika badhe mangsul. Aja lunga sih. Mlakune kaya wong tadur. weh, kowe ora ana sing rusak lho ya, rusak dhewe lho. Polahe dhewe lho kuwi. Dudu aku lho ya, kok ngarani aku. Wong adate iki sing jari iki sing ngegong lho kok jarikan dhewe. Kowe iki nek dandan iki sing jari iki sing ngegong. Sampun tobat Bendoro kalih sampeyan leole lodong leole lodong. Jenenge menungsa iki ya. Warna-warna rumah sakit. Ah, aku ora iso
iso bayangke sok yen ndek bojo kaya apa bocah kuwi. Ha iya. Urung ndek bojo polahe kok ngono jarik iso dedel kabeh. Di bojo. Malam pertama iki tak masak mesti lanang. Ya. Nggih, turun. Tripe gedang, tripe telo sedang waton-waton Mas. Nggih, Mas, nggih, Mas. Wis sawetara atur pandipun Nggih, nggih. nggih wonten lepat lan kirangipun nyuwun pangapunten. Kula ndongaaken mugi penghasilan nelayan niki saya tambah ngrembaka, saya kathah, saya rukun sejahtera masyarakat mriki, Mas. Amin, amin. Gunung Kulon tansah manggih raharja ning sambikala pinebena saking durga sekala cinaketna ing bagya mulya Allah. Amin.